Kabeh. Ndak jadi ke perang dilat. Kok kari kabeh gabok. Oke. Diampet tak kira ulo. Kicak itu. Lah kleser ya. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Dimas Channel Bro, channel Jawa Say. Jawa nih. Oke guys, jadi hari ini awake dhewe mau bereksperimen lagi, eksperimen. Lagi. Hah? Mbah? Mbah? Mungkin lagi capek mau. Ora le dalanane, Bu. Edang. Oh iya. Antara iki dalanan lele. Iki dalan le tembene. Yo lele. Oke guys, jadi hari ini awake dhewe mau bikin konten itu yang lagi viral yang ada di TikTok, Apa itu yaitu adalah kopi daun bawang. Wah. Kata siapa ya? Kata yang bikin video itu. Tapi lu bikin video aja, Cing. Video apa gitu? Apa? Jungkir balik. Wah, kan viral gitu kan review bisa. tai sapi lo deloki wolak-walik. Nah, Iki tai opo sapi viral ayo. kan juga bisa. Nah terus ini gimana? Ya lu mau nggak? Berani nggak? Ada kapunya kopi. Mana kopi nih? Ya ini kopi, Cing. Ini kopi susu Ini kopi. daun bawang. Nah, kok nek petenge loro piye? Loro ditanggung Arifon nih kok. Iya. Pokoknya enak rumah sakit tak klaim ke. Tenang ae. Gak Oke. tanggung kopi lo aku ya. Arifan cara tangguh aku. Aku nyala tonggo kopi biasa aja. Tapi Berani bayar. Ya wes aja dicoba sih. aja lah. Ya lu berani nggak dulu? Ya berani aja. Tapi kalau teman semua- Instagram. Semuanya udah lu siap tanggung nggak? ya jare ki diklaim no. Iya, oke, klaimin aja, nggak apa-apa. Gue periksain sampai sembuh. Tapi Oke, anu, Tapi kalau yang akut-akut gitu, lu tambahin sendiri ya. Aku takut piye? Ya kayak akut udah stadium akhir gitu. Oh, akut, Cok. Matan. tapi tadi kita lihat anu videonya itu mutah-mutah ya pada ya. Apa? Enggak kata siapa. Itu kopi yang lainnya. Yang lainnya itu. Heeh. Aman berarti ini ya. Aman. Ya udah Eh, kalau gitu. ini dicuci dulu. Oke. Ya. Oh, ibu-ibu ya. Dua lah anu kayak apa kalau 6 ora le. apa? Ya nganu. Yu rumpung. Kok iso? Ayo, guys. Ini kita udah Ini kita turunin nih. belinya apa? Ya. Apa yang diturunin. diturunin? Dah itu dicuci. Ini dicuci dulu. Ini gua cuci HP terus, HP terus. Ora le. Opo? Semut londone ya. Oh, iso apa semut londo apa? Ora enak, Mau tak iso. cedas. Wes ayo. Dicuci dulu. Iya ini di break Bukan makanya ini lo pas ini ini lo. ini lo. Maksudnya ini lo dibuang dulu Enggak usah akarnya. langsung kene ae. Lho kok mbro kok jaran? Iku kancane mbok mah, Pon. Ora. Ora lho kok jeneng mak kuwi. Sing mbro mah lho. Ora. Sing nyucikno bareng kok. Cuci sing apik aja. Sithik-sithik banyune yen entek kok. Lah yo. Ayo, iki anu. Ayo. Iki no diris yo sing apik oh. Nah. Anu. Iki kopi mau kuwi. Ini udah bersih nih. Tapi gelasnya kurang pon. Segede udah cukup belum nih? Gelas iki piye? Apa nih? Ini udah cukup nih. Aku kopi ya. Kok kurang sih? Kurang piye maksudnya? papat. Lah iki papat Oh, kok iya, iki lah. Ini 5 tadi lo. Itu buat apa itu? Oh iya. Ya iki racik kopi to yo. Ini terus Ya kuwi yo. Irisi. Ora iris-iris nih. Ora gowo ngono kowe. Enggak mesti. bawa, Ora itu gowo bos, ada Pom. mesti. Ada apa? Kayak Iki itu kene enak ngono. Oh, Oh, alah. yo. Kayak kene lho. Oke. Guys. Kene lho, mau ketokno kene lho pemirsane ben ro. ben ro carane gawe piye. So, kopi ini kayak kene siji ae. Iya. Ngono lho. Terus kok disendoki. Ya diling lele. Piro iki? Kabeh ha. Asal diarene kok. Tenan. Kabeh iki. Yo Yo ngono kok yo sampe ceblok-ceblok. Ayo Zak. Lu diem dulu ya biar gua fokus gitu loh. Piye pung rumpung. Oh, iki Bang. kok ora tau nguntal ae lho yo. Iki ceblok-ceblokno kok. Jajal nek kuwi aku. Wah lembut ae kok jelas. Lah iya, Wis jajal teko aku cekande ngono.
Wis meneng ora? Gitu. Kasih air, Wah, kasih air. iki kopi obat sak menang. Lah iki ketek tok iki. Kuwi cok sakmono to. Lah banyune kuwi lho, banyune kan. Banyune lah. Sampai Cak banyune cak mbok nggo apa cak? Walah banyu bulimu yo enek lele. Iki banyu apa? Kuwi wet-wet kuwi, banyu beda. Bismillah. Iki aturan pakai air anget, guys. Ya, tapi kita enggak Berhubung apa-apa. kita kesoren, bingung carane nganu. Ini kembung kudu wis siap lho yo potongnya dhewe-dhewe. Kok kembung? Emang ini mereka kembung mau? Ya, karena kita enggak pakai air panas, barang. Masa Iya, harusnya pakai air panas. Lambung lu itu aku sebenarnya kasihan. Es. Iya, harusnya pakai Ya es tapi panas dulu baru dikasih es biasanya. Ya, begitulah. Tambahin air lagi tuh. rumpong. Tambahin air lagi tuh. Enggak apa-apa. Ini lagi lele banyune lele. Sithik ae, wis le, mesti congok. Yo. Banget tenan. Wes ojak. Ini Kok sekali tambahin lele, suket? bisi. Wes. Masa semono tok dadine mau? Iya. Iya ini. Entel. Enggak, Itu masih banyak tuh. Ya anu wisan kok kabeh kok iki sampe berkutuk ngene lho kok iki. Ning kono ning kontene sampe berkutuk ngene kok. Dulu kudu iki ning montane iki padahal ngono. Akeh Iya. batu es. Yo es akeh per iki cukup es. Gak iso, tambah iso. Tambah suket tambah suket. Gak iso. Nek banyune nek ndi banyune? iki akeh mo. Iki sak piro per? Tambah sak meneng kas yo cukup ya. Kabeh. Mending. Wes sak seri yo. Boyo yo wong karek Lah, piro iya. lele. Wis beno. Sing manut nyapo sih. Lah yo sing manut iki nyapo Ya lho. udah ya. Bosem kongkon nganu yo yang penting ra kon gua uyoe. Nek kon gua uyoe siramo ndase. Kok wis lumpuh ae. Endi banyune Yo mau? kon gua no. Banyune mau tambahin. Oh yo rumpung. Tak kamang dase ngomong. Ngono. Nek ngombe resik jak cok Riak kriak-kriak. lele. Kriak-kriak anu tok yo ora. Kita kosoki. Ditus ini lho lele. Iki tak udek gas yo. Ditur lah ngono lho. Wis dintekno ora apa-apa nek banyune cek akeh. Udah bersih. Udah bersih nih, tenang. Kok bartender mau nek ngudek gak ngono le. Ngene. Kene cangkem tok. Kalau yuk ngono. Kasih ris kabeh nih, Sak. Widih. Wih guyon apa tenanan kecak. Ya mau guyon iki tenan. Iki mobeng iki yo. Terus kipas sih. Ngete iki padahal jogging. Lah kaya pengen konten ndak ro, wong ibu-ibu Ya konten. gue konten TikTok dak ro. Ya iya. Udah nganu nge-live TikTok challenge. Es kaki kuwi. TikTok challenge. Kayak di jalan ko Andi gitu ele. Bang Andi le. Bang jare. Abah, Cok. Abah le. Abah. So iki Piye le? Bu apa nonemo? Jambak iki. so iki tak agendakno apa ngene ko Andi lho ya. Sing kae padha kayak rezeki. Lah main di Surabaya. Engko kita numpak sepur ae yo, Pra. Yo Sepur isu mulai sore. sore. Mulai sore wis enek ya sepur kuwi ya. Enak no. wis sampai apa iki? Yo maksudnya iki jam 7 apa jam 8 apa jam 9 ngono lho. Sing normal-normal ae. Kok jam 4 kok malah kok Lah kok ngalang-ngalang. dasar serget telas 1000 kuwi. Ya kuwi. Iya pancen telas. Kok ngalang-ngalek kemana? Kenapa gak gelem numpak kuwi? Ya, Cing. Sepenting ora bangku tambahan le. Daripada ki ngadeg. Lah ya nek seperset telas 1000 kuwi, maka teh iso jam 4 wis Selain iki enak. Ya enek tapi regane. Enak jam 11. 75 ya ki jam 11. Enak yo. Numpak jam 11 kok kene barisak kok kono iya. ngono ra Tak sekal tambahan. Dari saiki kok kono pirang jam eh? Kak jam 11 kan jam Yo rumpung. Jam 11 tekan kono jam 3, setengah 3. Engko maghrib kok kono jam 6. Yes. Ini udah jadi guys, wes. Yes. Nih. Sing pertama kuwi sing Susu. dicek kuwi susu sik. Yo. Lo tinggal minum Ya, aja, bacot oke. lo. Hus jaran Wis dikocak apik dulu. ora? Ambilem sing apik ora? Oh, enggak. Coba kalau dia yang ngomong kayak gitu ya. Dikocok dulu. Dikocak Iku wah ora di anu, ora di apa jenenge iki ora di. Ya ora dikencengi lho. Dilewer iki lho. Iki sapa iki? Kuwi no. Tidak lagi. Di anu legi ya iki. Karo Wah, kurang yo le. kurang ya. Pinter, Oh, pinter, parmo Mas. model Oh, yuyu rumpung. nah semono. Kira tak no. Para karo pemirsa ojak. Unggul akeh. Kena kurang lah kegiatan. Iya, kurang tambahi. Itu topinya Jaki Tenang. jajal buang nih. Itu buang tuh topinya Jaki itu. Kok bingung perkara topi ya.
bingung gue ini. Tapi yo Bolak-balik main topi ya. topi ya. Topi. Dihabisin. Masih banyak enggak? Kurang enggak itu? Setengah-setengah nek gitu. Iya. Nah, Iki enak pura jajal kayak pon. enak mau iki kokonat. Nah, dipasno jak. Lah yo pasti. jak naker pura aja Ya nih. tenang gua udah biasa kayak Ini gini lo kok terok bartender. Lu samain rumah gua. Nah, ini boleh dicoba Nah. adik-adik di rumah ya. Boleh Bagina dicoba. kabeh. Wis lele engko neh. Gak apa-apa, enggak saiki sak Kopi ini cerutan. sakit kok. Wis jak kok malah susu kabeh engko kok iso malah. Ya, ini bener ini. Nyomo Biar dia Ini tuh saya masak. pas Segini, apa? segini. Ya, segini. Segini. Ya. atas. Ini atas, Oke. marah atas. Nah, dudek endi mau. Kayak es batu nah peragi. Wah, berarti kita nggak perlu air. Air cuma buat itu doang tadi ya. Oh, air ngombe saiki piye ta? Gak tahu dia. Enggak maksudnya tuh ini loh, ini. Cing iki diresiki cing iki. Lah yo tek ngene kabeh yo. Kotor minul iki. Ora ndani. Wow, terus Wis, guys iki Lah guys. mana Wes, sithik-sithik. ya, Menanya cing tak kaplok dasem iku. Lah iki lho. Wis apa nek? Yo wes. Hmm. Ora kebagian liyane kok. Pikir lo kancane. Oke. Dibagekno mo, kuwi dadi wong sing anu. Hup. Ngene iki gagal lek kowe le, gak Apa? oleh ning Gak apa-apa. barista ngene iki. Barista Walah lho. yo ya. Oh, iya kurangnya iki. Kan gua udah bilang. Udah kasih es batu lagi enggak apa-apa ini. Apa sih? Nah, es batunya kurang nih pasti Wis nih. kayak susu neh wi. Heeh. Kayak es batu neh lagi le. Iya wis gak apa. Lu tangan apa kok seperti biasa. Aja kayak perjane iki lho. Iya sih, oh sabar lele. Nah kuwi lho caduk. Tek orang. Bering-bering. Yes. Oke. Udah. Dah noh dikasih tuh apa? Ijo-ijo ini ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ini gua bisa Yang penuh. tenang. Cing, lu ngapain sih? Lah iya gantian Ya lah. dibantu lah temennya. Sana lu yang sana itu. Pakai tokor aja nyapa sih? Manggungan piring. Wah, yuyu rumpungi repot tok. Gage lho, nyapo Iya, kok. tenang ngomong mau sabar. Iki bisa kalian cek bro, Ini. kita bukan eksperimen sing ora-ora, tapi iki tenan enek ning TikTok. Udah lagi viral, Bro. Videonya Yo. 1 tok. Ora. Ora lele. Viral nih, Bos. Ya, kalau pengen tahu rasanya. Dikutah-kutahno cah iki Lah yo kok. licing. Apik Oh, malah apik. Kebersihan nol di Lah apik yo diudek ra yo kutah. Carane apa? cara Sambil kutak-kutak. Iya. Tabelane cing ya tenang. Siap. Susunya tuh taruh bawah aja. Saya wis bar iki. Itu yang kurang tuh, itu yang sana. Wes. Kenapa ketawa gitu? Udah nih susunya apa? Wis yo iki aja mundur-mundur jak jak. Diaduk aja ini. Aduh, sik guys ini ya. Wah. Baunya. Bawang. Bawang ya. Yo bakmi. Ya bawang lah. Iki lho mesti ya kotor mesti. Carai kok inget yo. Licing iki lho. Licing karo jaki lho. Aku neh, Pak. Allah, salahno terus ra apa-apa. Loh, Apa? Lalu. Ya tapi kita gak bawa sedotan ya. ngapain sedot? Ngapain langsung seruput? Ya, oke teman-teman. Sebelum kita menikmati minuman ini, mari kita berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing supaya minuman ini diberkahi, tidak ada halangan apa-apa saat kita meminum, dan paling tentunya kita diberi kesehatan. Amin. Semoga ini sesuai dengan apa yang kita Inginkan. ya berdoa licing. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi amin. Terus ki ben resane ki ben melok donga. Bismillah balen nih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo tunjuk. Kan ngombe. Iya. Ngene iki padha ae Allahumma barik lana iki. Masa iya? Kan ini yang kita mau makan ini. Ya nek ngombe piye? Aku pengen roh. Yes, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqana wa qina adzabannar. Ayo diudek sik lele. Aku mau nggowo sendok akeh le. Telu tok, telu. Yo rumpung iki. Wong rumpung gagal lan diudek kok. Ayo guys, aduk guys. Ini jaketnya putih ya licik ada. Dan dikne. Wah, giling ini aneh le, Susu gini deh. paling aki jujune. Iki di. Nah. Memang ini bikin kita mual ya, Per ya? Enggak. Kata siapa? Aku iki beda le. Beda aja le. Aku iki beda kuwi.
Nih, pakai sendok siapa nih? Udah. Hus, Sorry dah ya. guyu terus. Ini kenapa ini cuma dada ada Ayo, wes. minumnya apa? Gue Langsung nyapa. bareng ini. Leleng tarangnya. Minum langsung bareng pas satu. Ini ya. Janji sih minumnya harus sama godongnya. Oke. Ya, janji dulu. Janji. Ayo janji. Janji. Mosok wong sing ning TikTok sak godhonge iki. Iya kok Ora Kayak iki. gini yo. dulu gini Lah yo, dulu. kene iki perasaan yo PC. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, wow. White. Pahit perang, Mam. Jire manis Endel. Sak godongnya le. Iya. Sak godongnya. Aman sih. Ayo, nah, tos nah. Tos nah yo. Ayo tos. Ayo tos. Ayo toh. Nek itu rono. Lah yo. Ya ampun. Nah, suka tok ning cangkem. Manis-manis sok. Ate apa? Tak omongi yo, susu sing dienggo kuwi. Iya. Kuwi sebangsane iki kaya susu-susu, kopi susu no ki lho. Lah nyapo ke ora jupuk kuwi. Lah kowe nek tak omongi ngeyel, kopi ireng lele. Kopi ireng lele. Kopine pancen ireng. Dekne iki Napa sih mau guai? Dekne iki ora nek nganune, kenekane. Ora nek keteke. Kok ketekan ngisor lho. Besar. Iki rumpung. Minum lagi ya. Ayo. Dadi mau Sopo sing ngongkon? Ingine sik lho tos dulu. Koyo ning luar-luar nunggu lho, Jing. Oke. Kita mabuk bersama, guys. Godhonge ra enak. Di godhonge. Oh, kayak tak ulu kabeh kok matang. Kira. Jelas nek Mas Nisi lho. Yo. Oh, susunya kurang jane susu kaleng gitu. Gasnya gak enak-enak aja. Enak le. Iya. Enak yo. Jane manis ya mending enak. Lah susune mbok sapa sing milahi? Nganu sapa? Apa iya caki ya. Cai iki mbok sapa lali jenenge. Aku lah susune padha putih sampan tak jupuk ae. Karepku iki sing cair lho, karep ben ora ndang anu malah susune ora enak rasane. Jajal susu ta enak rasane apa ora susune? Ndek susu tawar iki. Tak coba ya rasane apa ya. Gak enak. Tawar. Ya ora paten rasane pon bener. Masa iya? Mas Masa ora ora iki nek coklat enak. Kayak rasane mah kok kelapa ya. Nenek coklat kok rasane malah. Ini rasa kelapa nih. Oh, kokonat lele dilek. Dilek. Jane susu kaleng Lho enak. legi ya Ora. Susune kurang lagi le. Kene Tapi cara susu kaleng sing enak. putih iki ora sing ngene iki ketoke. Oh gak. Aku ki tau ora, tuku Le. ki ndekne Aku ora. ketok apa. Kopi 6 kuwi terlalu le. Gini jaki ki rasane jajal. No, kayak ngono. Ngene ku ndak apa yo. Ayo. Tas lagi kita. Iya. Coy. Tos lagi kita yuk kita. Sele biningkat kali-kali iki le. Iki modal nek keteke. Kena kirane rantai lah nebuk ya. Malah ngenyek. Ayo. Yo. 1 2. Oke, kita mabuk bersama Sakake guys. le.
Nah, kari kabeh. Ndak jadi ke perang dilat. Kok kari kabeh gabok. Perang dilat. Malah kok wedhus lagi lho. Ora. Iya. Iki mubeng ngopel le. Mubeng ora mareki. Ate gini rasane. Iya. Kok malah susune, terus susu kaleng nek manisnya seger. Kopi ini ada orang anu, cuma gak kopi. Kopi Banyu iki panas, kopi, no. les kopi. Bro ki piye bro? Kene bener apa ora bro ki kopi yo lho. Kudune kopine kena banyu panas Ki kopi tubruk. Carae. Lah sing kemeron demai gajah mau sapa le? Gila. Kok nyalah aku sih? Gila. Torabika. Ya Iya, kuwi, jenenge. Torabika men tak doi kuwi ya. Oh lagi. kapal api yo. Aneh. Sapa? El. Lah. Tos. Ayo Wong tos. kabeh ngarat le. Apa ngarat kumbung. Mosok ijo lho. Ayo. Ayo. Cing. Ayo cing. Kita Lho licin ora Wah, kalong. licin Licin yo ora kalong. entek. Jajal kowe besek kowe. Jajal padakno ayo. ora kalem pele ibu mang apa? Apa tak ombe ayo obese kok lagi kita lagi. Obe. Iki piye, Cing? Kok ora kalong jeri ya? Oh. Geng wis pas garis lho iki. Oh mau disesepi mau rasa anune ku lho mau. Ora. Lah sok Edok deh. sok ada tok wele. Settingan. Ora, guys. Wes. Iya. Kalau kita pengen lanjut, yuk kita lanjut minum lagi. Yuk. Yo tos. Iki rumpung. Itu lho ketokku sak menake dhewe lho, Bro. Cacai dangkrik Lho, lho. Mati le iki lho le. Keselek le ndekne. Ayo cing. Wah, kene iki diombe yo tapi kok jedhuwur yo. Gampet tok. Kakek opo lagi? Es batune ngair. Rumpung tok kuwi. Lah semburo licing. Aja ya. Walah. Lambung rasane le. Wong sing eksperimen kuwi yo ora entek. Sok. Ndak entek wong. Wes ngene iki. Ayo, kamu jeneng remus ki lho. Godhonge ayo diremus. Ayo. Ayo iki remus ayo. Oh. Jalan iki sik le. Cek cangkem sik mo. Wow. Cek. Mandor yo, Jok. Jijik wong ndor. Aku malah jijik ya roh iki. Malah melok kok. Aku kita empet kok. Oke. Iki opo iki bandokan taek. Alah. Malah loro yo. Ambune mie ayam. Helere. Nyale gak ndang ngombe kok. Yo. Oh, sok. Ayam malah bawang. Ini ayam. Wis guys nek mbok ombe-ombe yo guys. Nek njaluk rene lah tak kei tak bungkusno iki lho.
Wis kan sakmene. Ya, ayam wis wis. Susune tak? Susune tak ya, tindak nama. Kudune nek sing dampingi guys ya. Nek apa eksperimen ngene iki aja dhewean gegat guys. Kayak mutar nek sing mijeti mati iki lho. Wis. Wis. Ayo. Kita nilai guys. Dik, menurut tempe rasanya Cak. Ya rasanya iki pertama ya kurang manis. Terus orang cocok pokoknya guys kopi susu ambek iki ijo-ijo suket iki gak cocok. Rasanya kok mangan mie ayam yo. Enek mie ayam iki guys. Kayak mangan sate yo nan aku. Lho. Iya le kok ngombe sate le. Ya gak cocok pokoknya. Wah, Iki dinilai berapa ini? nilai bro. Minus 100 ya. Iya. Untungnya aku tapi gak ora patek kudu muntah ora kudu muntah. Lah kok ora mbok pangan Mbok ngoro pamah. geget Cak. Tak pangan tak Mbok pamah tak ora. panah le kurok kira-kira kamu terus no. Oh, berarti keedan sampah. Ya nek dione ora enak, cuman nek kudu muntah ora lah. Menurut tempe gagal ya. Gagal iki. Weh, Cing, Ini paling gagal. Menurutku apa jenis? rasane piye? Rasanya kurang manis. Manisnya gak ada sama sekali. Cara manis Malah. ku seneng kowe. Yo lumayan enak. Yo nek manisnya yo tetap ada penilaian yang terbaik lah, Dur. Mesti kan nek diombe banyune ya, juga Cing. yo. Pahite ku bara yo terusan kecampur daun apa ki bawang kan. Sembukan. Rasanya kan dadi ambiar ning jero iku. Malah bawang koyo mie ayam ngono kuwi. Dadine campur aduk langsung mukok kuwi. Di jero Iya. rasane mbok nilai piro iki? Yo nilainya yo wis 5 lah. 5%. Wah, doyan lagi ya, Bro. Ya enggak, ya harus kita menilai lah. Weh mau. Alah aku kosong iki. Wis ora marek ki malah muntai. Gak seneng daun bawang, guys. Lah Aku- umbenane piye? Iya pahit tok. Pahit. Aku berhubung ra seneng daun bawang ki mau ki. Asine iki aku nek pesen mie ayam lho ora tau nggo daun bawang. Apa nek iki sak sendok kon ganyang wis le nyembur kon ogo. Gagal bro nek iki bro. Kowe pira? Nol ki. Wah, alah kowe yo games nok lele daun bawang. Ndak semono ora. Yo. Tapi sing tak akeh dhewe aku. Daun bawang ya? Alah lele sepatu nomor Kabeh. sithik. Ngono. Gak enak bro. Gini men lagi bro Cak. Jajal dhewe. Ora lagi. Ora padha ora. Wong susu iki ora patek lagi. Iki sing kleru apa ya bro kene Ya ya? susune iki yo lelu. Susune kopine bereng. Ya wis nanti next kita buat lagi. Oh lah, Mundur. Ya gak apa beno. Ya, apa-apa ya. Tapi aja nggo soon, aja nggo ngene iki. Ya Le. kuwi kok justru harus pakai daun bawang. Ganti. Ganti apa? Seledri. Wis guys, ngono sae guys wonten awake dhewe ya pada hari ini guys. Bojo ngajak jalan-jalan bro ki bro. Iya ora. Melok le. Kalau mau urusi. Loh, Melok bukmu ngono lho. Kok melok wong. Endi mak biring kok ngetut slete wong. yes guys. Kalau saya konten terima kasih nonton tunggu konten kita besok. Iki gagal lagi guys ya. Gagal. Gagal, blas gagal iki. Dadah. Hah? Iki sing koncone makem ku lho le. Nyapa? Sing Kayak tumpakne mobil balik. padha apa padha live. Nah, TikTok. Ora, ndekne iki senam lho. Live guys ya ora. Oke tiktokan kok. Ya ora apa-apa berkarya sekarang itu banyak berkarya menuju Roma guys. Ya ora. Iyalah. Wis nek ngono iki kita bersihkan dulu guys. Dadah. Iki es batu ono sapa ya?